Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Sedayu. Ingkang kinurmatan Bapak utawa Ibu Wali Kelas SMA Negeri Setunggal Sedayu. Lan rencang-rencang sedaya ingkang kula tresnani. Puji syukur katuraken ing ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awet ing wekdal menika kita taksih pinaringan kaharjan saengga ing wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing papan menika kanthi sehat tanpa kurang satunggaling punapa. Saderengipun nderek nepangaken napi kula Keiza Naswa saking kelas 11 MIPA kalih badhe ngaturaken sesorah kagem mengeti dinten Kartini menika. Nalika Indonesia taksih mangsa penjajahan, R.A. Kartini merjuangaken emansipasi piyantun estri ing Indonesia. Babagan menika ingkang damel piyambakipun dipuntepang dados tokoh emansipasi estri. Perjuangan R.A. Kartini dipundhasaraken déning kawontenan estri ingkang asring boten dipunaosi. Estri namung kepareng ngerjakaken urusan pawon lan lare, tanpa disukani kesempatan kagem ngenyam pendidikan ingkang prayogi. Ananging R.A. Kartini kaliyan segenap panggalihipun berjuang supados estri Indonesia ingkang rumaos tertindas kepareng sederajat kaliyan kakung. Wekdal menika perjuangan saking R.A. Kartini saestu nyukani pengaruh saha atos ageng kagem estri Indonesia. Bab menika ketingal saking kathahipun estri Indonesia ingkang berprestasi malah salah satunggalipun nate dados Presiden Republik Indonesia. Pramila kagem jagi perjuangan Raden Arjeng Kartini, sumangga kita sareng dados pribadi ingkang tanggen lan wantun lampah amargi satunggaling tiyang Kartini wantun mengaspirasikan menapa ingkang wonten ing lebeting panggalihipun kaliyan mendobrak tradisi dangu dados budaya enggal ingkang langkung ngaosi hak lan martabat estri. Kula kinten sampun cekap ingkang kula matur, wonten klinta-klintunipun estu kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun kagem panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.